sekar taci dati kembang ngeputri ke diri monggo cek dasar sulit yo ing batine kaki mangete kalo candra kirana Dewi sekar taci lelewane tansah amranani satu setyo engkarwo buka kinase galo candra kirana nyata sejarahe gambar arom tumeka saprene dasar sulit ya ing ati matian kacoba akeh ing rupida Gondeli tresno kang setuhu winengku satrio utomo panjenengan putra ing jenggala nyata sejarahe rom tumeka saprene kapupo ing mangkala kang kita Dewi sekar taci serangan kalian Dewa Musikal Campur Sari Pramedia Audio Karya Indah Elektronik Video Syuting, terima kasih. Monggo. Dewi sekar taci kembang ngeputri kadiri dasar sulit ya ekwar natyat kacobo agai rupido Dewi sekar taci gambar arom temekane kadang pisan sarumbungan katuran sugeng tetak matur sembah nuwun rawuhipun asmara bangun putra ing jenggala monggo dumateng kawula atur sampur nyata sejarah monggo kula atur ing kalenggal jumeneng gambar arum tumeka saprene Sewidah malih dumateng bapak-bapak ingkang pikantuk sampur monggo kula teri enggal-enggal jumeneng tayub kalajengaken kiye matur.
matur suwun. Monggo. Mendong peteng arep udan. Ojo tak dhisik. Opo sklop cok. Ambarani turun asmo, aku mong tansah ngenteni reku morone tresno kang sejati. Sesarengan pemerolan kelangan kowe. Ayo enggak balok kemulai gembang arom Probolinggo rina wangi mongkaton emotolo gembang arom Probolinggo Yone asmoro sayur kentang sambal bawang bukaan lawange tresno ning mas ayu kembang Probolinggo ae ae he a he a os yo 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 os ye e e Yeah.
kapan jen terakhir? Yo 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 yo. Karang atas, pancen pancen. Son elos elos nikmane koran lawas pinong kodat di kasure catur nikmane asmoro sumilire angin kukaroso mok yo eling karang Musa ingin mewe corak tewes karang kates nikel aku kowe ate sumpah prastio ilang mospro saiki ono ningeti pamit gonyolayani janji suara ati mongkansan tahu kemi karang kates ninggal tresno kang sejati. Yeah.
langsing barang ya. Kowe nganane diet barang iki. Munye. Mangga. Ayo anjet alan-alan. Sabnya mani torantu. Dari doa matang bapak-bapak ingkang pikantuk sampur, monggo kulaturi enggal enggal jumeneng. Ayo padha kalajengan. Kita wa mati.
Nuwun sewu pamundhut saking Mas Is. Matur suwun. Thank you.
Pecah gunung ya. Karo lungguh kayak rodok penak. Nggih, monggo Pak Denu, Pak Laman, kancane sampun berenten mriko. Bye.
Monggo, sinten paling dumateng bapak-bapak ingkang pikantuk sampur. Bebotone. Mboten ing kaleng jemeneng. Mong gawe kresengan. Kaya ra kuat. Monggo, monggo bapak-bapak. Turu among lelinduran ya marman cok anjitu lelakon iki peputone monggawe gerak.
Gulune saya kelet panandang kang tak alami ibarat koyo Bebrayan zaman kolam.
minggu sing aku jan-jane kowe nengan we ho e e la e o sangat Luwe pacet patono,
aku rawis kondo, aku wong nesto tan kondo dunyo. Joko melarat wong tuamu pangkat, aku rawoso urip wis mulya. Iki wis wancine kowe tidak oke karo priyo bagus sing podo suki ora nyono lan ora kekewa yen sliramu teko polo komo srengenge ngulon parani yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane tresnamu mung abang-abang lali srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresnamu monggo, barangkali Pak Kater monggo pilih resahkan tembangan ipun dipun aturaken piyambak serengan kalian Dewa Musik Campur Sari. Yeay, video shooting terima kasih. Yang apa?
waton kelakon. Sabdo panditaratu thank you.
terakhir, kelintir terakhir. Pun menengok tur.